Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabang kudulijain fi bayani hukuki zaujaini. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwiya lan diriwayatake anin nabiyyi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahu sak temene utawi Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ngendikane man sapane wong sabara kang sabar sapa wong ngalasu ikhalqi imraatihi ing atase eleke akhlake bojo wadone man akto mongko bakal menehi hu ing man sapa Allahu Gusti Allah minal ajri saking ganjaran mislama ing padane barang akto kang menehi sapa Allah Ayyuba ing Nabi Ayub ngala balaihi ing atase ujiane Nabi Ayub. Sing sapa wonge sabar ngadepi eleke akhlake bojo wadone. Dadi niki nggo sing lanang-lanang kok ndilalae ngadepi bojo wadon ngepasi akhlake elek. Ngepasi mawon wong ya ngono ki ora ndak dina to. Nek cara bahasane umum kae bojo wadon iki ya sok nyenengke sok nyebai. Ora mesti nyebai terus. Ning ya sok nyenengke barang. Ya ming luwih kerep le nyebai. Bangane le nyenengke. Nah, mulane nek ngepasi bojo wadon pas nyebai, ngepasi bojo wadon pas njengkelke, ngepasi bojo wadon pas nyente-nyente, ngepasi bojo wadon pas ngono kae lah. Sing marai kita niku kadang gempung. Dadi wong lanang dadi gempung, dadi wong lanang dadi bengep. Dadi wong lanang dadi mumet gara-gara omongane po sikape, kadang sok sikape. Wong cara kasarane menghargai ngajeni bojo lanang ki gelem ora-ora. Ning kadang kala karo wong liya sing sekedar tangga, karo wong liya sing sekedar alah jasane ra sepira, le mbejake karo le nguntungke kita ra sepira ngono e adoh e. Adoh. Ibu-ibu iki nek karo bojo lanang sak karepe dhewe sak meneh-meneh. Ning kadang karo buduko sing ra ngekeki apa-apa wae le dangki-dangki.
Kuwi lho sing nyebahi iki sok en. Nggih je nyebahi tenan. Le mikir iki piye ngono lho. Lah wong bojo lanang iki seminggu pisan ngulungi dhuwit, angger bayaran ngulungi dukuwe iki ngekeki apa? Lah kok malah dangkik-dangkik ro dukuwe nek ro sing lanang ra dangkik-dangkik. Jal niki digatekke nek ngenten niku ra ya sak madya wae kok ya. Wong piyek-piyekno sing punya peran penting dalam segala hal ana ing dalam kehidupane kita wong wedok-wedok iki ya ming bojo lanang. Dek bojo lanang iki ora nuntut apa-apa, ming dihargai setitik, diajeni setitik. Sekali memperjuangkan kehidupan keluargane kita. Sekali memperjuangkan cukupe butuh. Sekali nyukupi biaya sekolah anak. Sekali iso umum. Niku ora kabeh bruk-brukane sing lanang. Bruk-brukane sing lanang. Wong wedok sing ngrasa golek dhewe meneng wae rasa omong. Bape ana sing jenengan ya ora kene-kene gedapikan dhewe lemune kuwi beda. Iki sing umum wae nek sing beda rasa dirembuk. Sing umum kan piyek-piyekno sing lanang gedabikan pendak esuk mangkat glidik sore mulih esuk mangkat sore mulih. Engko nek bayaran tetep bruk dikake sing wedok. Nalika nyambut gawe ora duwe pikiran apa-apa, ming duwe ngen-ngen iki engko tak nggo nyukupi kebutuhane ngomah, nggo bayari sekolahe anak, nggo bayari umum mbuh arisan, mbuh kumpulan iuran RT, mbuh nyumbang. Wis werna-werna. Lah ngono kuwi sakjane wong lanang mung butuh diajeni setitik. Ora butuh apa-apa. Ning kadang wong wedok kurang iso, ora patek iso ling ngregani iki. Kadang lho ora ndak dina lho. Engko ndak diayeli terus aku. Kadang mula nek nembungke iki dirungokke kadang. Kadang ora dinut, kadang ora ditaati. Termasuk ming perkara sepele. Wujude mbok ya nek arep ngungak wong tuwa ki izin, ngerti-ngerti ya ming leng lunga ra omong. Kira ra ngajeni anane bojo lanang to? Mbok ya izin. Sing isih kok. Sing isih nek nang kuburane rasa izin ungaken. Sing nang kuburane rasa izin tok ungak mboten napa-napa. Mbok jenengan melu turu kono wae oleh. Mbok menawa. Niki sering kejadian ngeten niku. Alasane omong mung nang gone wong tuane kok dadak izin. Nang gone wong tuane kok dadak omong niki lho nyepelekke. Mula kula matur ngajenono. Nek ngajeni iki izin. Nek ra omong ujug-ujug longo ki ra ngajeni. Lah ya iki ming nang gone wong tuane jenengan ki wis dituku, mula mbiyen nalika dipeki ana tukonan. Lah iki ana tukonan, titik wae kae wong mbiyen ya rela kok. Wong dituku titik ya oleh kok. Dasare ya kaya jenengan iki pancen regane titik. Oh jane yo ora. Artine kok ora nek titik nominal iki kok saukur karo mangsane. Karo mangsane ngono lho. Ayo mbiyen ana sing nek sing tuwek-tuweki mbiyen le nukoni 5.000. Waning mangsa mbiyen 5.000 ku akeh banget kok ya kaya saiki ya 5 juta. Iki terus ana sing rada bar kuwi ditukoni 250 ngantek 350.000 ana bar 5.000-an kuwi. Terus mundhak meneh perkembangan mangsa
ana sing nganggo bahasa nganggo jutaan. Terus mundhak meneh jaman saiki nganggo puluhan juta ngono kae rak mongsone to jane. Dadi titik akeh iki padha kuwi. Nek rak terus tembunge ana tukonan, ki artine jenengan saka wong tuane wis dituku. Iki pisan ping pindhone terus dipasrahke wujude dijabke. Dipasrahke karo wong tuane jenengan. Mula wong tuane jenengan ngijabke ngantek ra iso wae njaluk tulung naib. Nggih, nika kon masrahke jenengan nggone mantu. Akhirnya bar dijabke resmi. Resmine jenengan ki wutuh wis ndeke bojo jenengan nganggo lantaran ditukoni karo nganggo lantaran dijabke. Dadi wis dituku karo dipasrahke. Sakniki sing kuasa penuh ya bojone jenengan, nudu wong tuane wis masrahke kok. Mula arep ana nggone wong tuwa kae izin, wong wis ndeke sing lanang kok ya ngerti tileng. Nang ndi, Je? Nang nggone bapak, nang nggone simbok, lah kok ora omong. Ayo ora omong ae, ayo aku kirane ndi-ndi kok le. Waduh. Mesti ngono kuwi kadang rada nyenter. Ora omong kae lah ya aku ming nang ngene bapak, nang ngene simbok, ora nang ndi-ndi. Wong nang kene ya ewang-ewang resik-resik. Karo sing lanang dipoto terusan. Wastafel piring gelas temumpuk kae. Karo sing lanang dipoto kuwi wastafele ana ajang doteng kleder ora disai. Terus ngarepan ana gombal teng klumbruk karo reget-reget jobin kae dipoto. Lah kowe le muni nang kono ewang-ewang resik-resik. Lah iki ngomahmu kok ana kok ngene ora tok resiki. Nggih. Wis kowe ndonone ra izin, ngomah kahanan kok ngene ora tok sae, ora tok sapu. Iki terus piye iki? Lha jebul sing wedoke lah jawab, "Ayo tak tandangi." Wah. Ambyar sing lanang. Lah nalika ketemu sikap kaya ngono ki, Pak, jenengan sabar, wis ben tak sabar-sabarke. Wis ben, wis. Engko sithik mboko sithik le ngomongi, sithik mboko sithik le ngandani. Saiki tak sabarne. Mune ayo kowe sing nandangi ya wis tak sane. Ya wis tak sapune, ya wis tak cemplungne istilahnya ember regetan. Engko kono mulih ora ngopo-ngopo, ora usah dadak tambah, ora usah dadak tandang. Ning atine sabar wong lanang kok niki. Ya salah siji contone kaya kula barang ngono kuwi sok enak. Tak terangke ngono sing wedoke merot-merot kok ngono, ketok banget maido iki lho. Tak sabar-sabarke karena kula kelingan hadise Kanjeng Nabi men oleh ganjaran kaya ganjarane Nabi Ayub. Ngono ki Pak, pokoke sabar ora usah melung-melung. Lho, kerep to kejadian ngeten iki, Pak. Kerep tenan. Nah, kadang sing nyapu sing lanang, sabar. Padahal kuwi kan tandange sing wedok wong sing lanang ketesuk teko sore wis nyambut gawe sakjane niku. Kadang nek domongi nyentik. Kadang nek domongi nyentik. Salah siji contoh iki yo marai nglarakke ati ora ngajeni. Nglarakke ati ning ora ngajeni omongi wong-wong iki. Dirungokke omongi wong-wong. Kok ndak mung bali dene meneh, Ci. Sing lanang tandang. Apa? Mati kok. Ha, sing lanang wis tandang jedhet sore dilale ana acara kumpulan mulih tekan omah jam 9:30 sing wedok wis turu. Nah, terus sing lanang jejeri turu. Posisine sing wedok niku mingkur, ngungkuri. Sing wedoke le turu ngungkuri. Ya upamane iki kamar tidur ngono, sing wedok marep rono nang pinggir kono. Nang pinggir kono terus marep rono.
Hati mungkur apa nyingkur ngono kuwi. Gek kamangka malah ngekep guling. Wis marep rono ngekep guling. Sing lanang mulai saka acara jam 10 mapan iki njajal nggeret sing wedok. Maksude ya nggerete alon kon marep dene ora kon marep rono. Ning kono wis turu ngekep guling, ngono kenceng-kencengi guling. Di glebake rene malah ngobek. Kaya iwak lele. Malah lagi terus malah ngobek tetep ngono kuwi. Jajal 2 kali tetep ngobek ngono kuwi. Akhirnya 3 kali tetep ngono iki terus sing lanang metu. Turu nglincak njaba. Iki omonge wong-wong lho. Omonge wong-wong. Lah aku kira ya ming tampa curhatan to. Terus tak nggo bahan ngaji. Lah nek aku sing disingkuri karo sing digobeki ngono kuwi tak jejak kaya nek aku. Wong aku ra sabar kok. Men tiba saka dipan ngono sisan. Lah iki dhek nggo apa nglerem ati kuciwa, nglerem ati ngrasa ora dihargai. Terus metu turu ngarep TV, karo ndelok TV nang kursi TV turu. Esuk-esuk tekan subuh turu nang kono. Sing wedok tangi iki melung-melung. Ngapa sewengi ra ngancani turu ngono piye wae? Jal nek ngono piye? Kerep kejadian ngeten iki kerep. Kok malah turu ning arep TV iki ngapa kok ora ngancani aku? Sak sore mau wis keke wong liya apa piye malah ngono. Walah. Waduh. Wujude jal sing lanang piye nek ngeten iki? Wis bengi diwari diglebake nggobe karo tetep mempertahankan le nyingkur kene turu ning ngarep TV dituduh ra ngewori le muni sak sore keke wong liya. Ya Allah. Jajal sing lanang klarifikasi aku bengi iki bar kumpulan cetha wis jejeri kowe tak glebake malah nggobe kaya ora dadi karepmu, ngono kuwi ora pisan pindho ngantek ambal ping 3. Ketoke kok kesanmu moh tak wori, lah aku yo alian wong kowe ketoke moh tak wori. Omonge sapa? Mumet sing lanang ini. Ora ngakoni. Kamangka nyata-nyata ngono kuwi. Lah ngantek sing lanang lah piye nek kowe ora ngandel karang ra ono seksi, gek ra ono CCTV. Mosok kamar kaya CCTV. Arep diduduke sapa? Wah akhirnya sumpah wae apa piye? Mbakane angel. Nah aku tenan iki demi Allah, aku ngewori kowe ning kowe tetep ngobek ora gelem mingkur dene. Aku paling ra krasa wong aku wis mosok tak glebak-glebake ngono ngantek tanganmu ngipate kok ora krasa. Yakin sumpah ra krasa lho. Lah aku otomatis duwe prediksi kowe mau tak wori. Makanya aku pindah nang ngarep TV. Dadi nek cara salah-salahan sing salah kowe kaya wong kowe mau tak wori kok mah nuduh aku, le muni ora ngewori mah nuduh aku, le muni sesore tak keke wong liya. Aku iki jenenge nglarani atiku, ora ngajeni aku, ora ngregani aku. Iki nek sing lanang sabar nalika nerangke ngono ki, Pak. Jenengan nalika nglarifikasi menetralisir kahanan sesuai kejadian sing ana ora digawe-gawe, berarti jenengan iki padha karo wong lanang sing sabar. Ngono ki wong lanang sing sabar. Rasa kuwatir Gusti Allah ganjar kaya ganjarane Nabi Ayub. Iki kula yang iso nerangke upamane kula sing mbayangke praktek ra iso kula. Nah kula tetep ra sabar.
Tetep tak jejak nek nesu padu tak tandangi tetep ben. Cetha salah masalahnya. Tinggal lunga ya ben ra tak jujul. Tinggal lunga kali gaya. Arep ngopo? Njaba yo akeh wong nunggu. Wah. Ben sombong titik apa-apa. Lah masalah ngekei keterangan wong sing sombong-sombong ya min disombongi. Gak terus gelak. Anu kemayu ora gleleng kemayu jenenge. Mula sabar ki ngeten iki Pak, ora kok sabar ki ngalah-ngalah dengan meneng tidak. Tapi selalu memberi penjelasan yang benar agar supaya ana kejelasan sing cetha, syukur bage berharap berubah. Ana perubahan niku jenenge sabar, ora dijarno. Jenengan ngalah meneng dijarno, saya ngingkrik-ingkrik kaya wong wedok saya serem kok. Iki gambaran sabar ngeten niku. Ana sing mulih nek gone wong tuane merasa benar, ana sing turu sok ngeten niku. Ana meneh sing niki rada berkepanjangan. Ning nek sing lanang sabar terus ganjarane ramu kae. Ning niki wong wedok sing versi-versi kari-kari iki. Sing rada enom-enom sing saiki. Wong wedok kesete pol. Wong wedok sing kari-kari niki dilalae kesete pol karena keracunan TikTok. Wes mari mati ora awan ora bengi ngetke TikTok, delok TikTok wis terus wae. Ngantek nyapu ya ora tau. Asah-asah ya ora tau, umbah-umbah di laundry. Wah, wes. Kadang kala engko awor sing lanang ora digubris, masalahe ditinggal ndelok TikTok. Kadang jak metu jajan ngenteni le mateng, ayo ming ditinggal ndelok TikTok. Wah, iki nek ngono kuwi engko iso terus menerus. Iki sing rada nom-nom nek niki ya tuwek-tuwek wis saiki mulai kenal TikTok ya. Bukan. Aduh, wis racun tenan kok iki. Tenan racun. Lah kesat banget ya wong-wong nek ngono iki set ora bocah, ora wong tuwa, ora lanang ra wedok angger keracunan TikTok keset ora ngerti gawean tenan. Ha iki kok sing lanang sabar. Wah mbok yo ndelok TikTok ki wayahan nek ana gawean rampung kesik gaweane. Engko sik. Ora usah tok omongi rak engko tak tandangi. Wangun kae. Nek omong karena ora pengen diganggu. Le ndelok TikTok malah omong ngono. Engko sik ora usah tok kon kowe rak engko tak tandangi iki, Pak. Disabari, Pak, ngadepi kok keten niku disabari. Salah siji carane nyabari anu, Pak. Ngombe romacin mawon, kok. Ngombe romacin. Ya, tunjuk sik. Ketake wis rumados saya. Bu, tunjuk, Bu. Enggak, Bu, tunjuk, Bu. Tunjuk sik kok, kula ya tak mangan lah ya pahit no. Jenengan dare kula ora. Nggih. Iki wonten amanah saking jamaah, kagem bantu pengajian benjang, pengajian akbar. Oh nggih, 1 juta. Ya, nggih kula atur nggih. Ya. Nggih siap ta. Doane pun. Nggih, insyaallah nggih. Nggih, matur suwun nggih. Kula utangi sik oleh ra iki. Lek ngaji mandek kula tak matet ya, Bu.
Nyambi nggih. Niki hadis niki tombo, Pak, benar-benar tombo. Karena ana ing dalem jero keluarga sering kita niku kuciwa. Sering kita niku sok lara ati. Nampa omongan, nampa sikap saka bojo wadon sing omongan karo sikape niku jan ora sok-sok ora logis. Salah ora ngaku salah. Ya repote teri niku. Salah ning ora ngaku salah. Nek ora sabar, suwe-suwe sapa sing betah njajal. Padahal ya mripatku ngerti sing saknyatane. Lah kok Sarah ora ngaku salah, misalkan iki misalkan meneh. Sing lanang niku weling. Nah, sing lanang niku weling. Tulung engko aku oseng-osengke sing gampang wae engko ndak mengindo engko ndak enak. Aku tak ning pasar sik, nilai sing lanang iki nyambut gawe ning pasar. Engko aku oseng-osengke anu. Kang kapien, Pak, kapien. Anu wae terong. Ning yo ora enak nek. Yo enak. Tulung aku doseng-osengke anu wae, usus. Oseng-osengke usus lombok ijo. Ditambah posol jagung sing tuwa-tuwa. Le golek gampang ning warung sayur pirang-pirang. Sing wedok ya omong ya. Ya. Singkat cerita jam 2 awan sing lanang mulih, urung ana oseng-oseng. Urung ana oseng-oseng. Lah dikaroke lah kok ra sida oseng-oseng. Aku mah baca turu agi tangi. Aku mah baca turu agi tangi. Welapi lakon oseng-osenge malah turu. Nek turu ya piye meneh? Ah wis. Iki jenenge ora ana sejo ngregani apa sing dadi wanti-wantine sing lanang. Mula turuwe merasa benar. Wong wis diwanti-wanti kok turu itu ki salah. Upamane turu tek ngantuk, jenengan kudune iso nyetel wong sarana tangi iki ana alarm ning handphone ana. Utawa engko nek nang omah ana sapa ta sapa anak apa sapa omong, kok aku jam semene gugah. Arek ngoseng-ngosengke bapak. Ning dhek ngrasa ora salah. Tobat to, nek turu jenenge wong turu ki. Jenengan bener ning bener mungguwe jenengan, tapi jenengan salah mungguwe bojo. Ning nek bener kok mungguh jenengan, maka apapun sing jenengan lakoni niku akan selalu merasa benar. Ning benar mungguwe jenengan. Ning nek terkait karo wong liya tetep salah kok ya. Jenenge ra ngregani. Misalkan jenengan digawean utawa melu nyambut gawe wong. Dilalae jatahe mlebu awan. Mlebu awan iki jam 2. Lah jenengan bablas turu tekan jam 3, jam 4 mangkat.
Kamu kok mlebune jam 2. Juragane takon, "Lah kok agi teko iki piye? Nek turu piye meneh ngono?" Ya iso dipecah tenan. Karena jenengan merasa benar mungguhe jenengan tetep disalahke mungguhe juragan. Mula benar salah ki ukurane sing ana sangkut paute ora diri pribadine. Nek diri pribadine iki jenenge orang yang selalu merasa benar. Ha niki ego kok ya ngono kuwi. Ora tobat, nek turu piye meneh. Makane ana hadis sing nggo wong lanang-lanang sing sapa wonge sabar nampa sikap, nampa kelakuan bojo wadon sing modele kaya keten iki, kaya contoh-contoh sing tak aturke ngarep mau, kok jenengan iso sabar niki ora main-main, ganjarane kaya ganjarane Nabi Ayub. Nalika beliau tampa ujian saka ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Sabar wae, Pak. Nang omah piring gelas sendok ting kleder sing wedok dolanan TikTok wis rasah dikon. Sai dhewe. Penak to wis men rasa sabar tak sahane dhewe. Wong yo asah-asah saiki ra kangelani mbo ra nganyusung banyu. Karek ngubengke keran beres. Mulih glidik ora ana wedang, ora ana pacitan, jebul weruh sing wedok dolanan handphone ayo nggodhog dhewe. Men supaya ayem sing pikiran kita, Pak. Sing pikiran kita karo sejo kita iki golek ganjaran gede sing sesuk nek pindah saka donya kita unduh dadi kawula sing mulya ngono wae. Dadi letan temandang ora piye-piye, ora arep manjakan sing wedok ya ora arep ngujo sing wedok ya ora, men ngerti dhewe wong wis gedhe tuwa to. Niku ning kita niku ngluru ganjarane Allah. Wah iki mula nalika weruh piring gelas sendok ting kleder kae jenengan pikirane iki jelas lho ganjarane Nabi Ayub iki. Di ora memeng nalika ngeten niku ora memeng. Iki ganjarane Nabi Ayub. Malah kadang sok pesen sing wedok iki sok pesen. Aku mau ngekum. Engko tulung kumbahan. Ora sapiye-piye, siap ngeten niku wae. Ganjarane Nabi Ayub wae. Sabar nek niki tur tentrem kok biasane rukun. Maksude ya tentrem lah nek nggon rukun mbuh wong main perasaan to niki. Nek nggon ati main iki nek nggon tentrem ketoke ora tentrem ketoke nek niki. Ning ati lho maksude gundah. Tapi tenang dadi kaya ora kacung. Tetapi kan saiki masalahnya kari-kari niki terkenal sekali. Ada lagi sing paling parah sing wedok iki nyambut gawe sing lanang ora. Wis iki sing lanang blas ra kajen. Sing wedok nyambut gawe sing lanang ora. Wah, nek omong selentang-selenting tonjit kae. Nek ra nganggo hadis iki ambyar. Ning nek nggo hadis iki sabar wong pancen wis wong wedok ora kenal agama, ora tau ngaji, iso mbut gawe. Sing lanang rambut gawe wis iki titenono nek ra ambyar. Wah, arep mangan we. Lawuhe swara. Dadi karo pare pait we pait kuwi lho engko. Karo pare paite pait kuwi tenan. Aduh, karo lombok riwit pedes niku. Wangun kae jene omong. Ora menguntal tok engko anake dusi, ngono kuwi opo piye? Astagfirullah. Mangan disuarani ngono iki, Pak. Ya nek basane halus ngono ora apa-apa, basane jan jenenge wong ora ngaji ora kenal halus kok. Ngrasa hebat iso golek dhuwit tok. Sing lanang mangan langsung disuarani ngono kuwi. Ora menguntal tok engko anake didusi ya tinggal glidhik ora ming. Wah nek niki kula ya ming krungu cerita njaba.
Lah nek kula ya ora anake dados dhewe-dhewe kok. Anake dados dhewe-dhewe kok ngedusi. Sabar, pokoke sabar. Nabi Ayub ganjarane. Lah ganjarane Nabi Ayub niku napa? Fallahu mangka utawi Allah iku ibtala. Aweh pacoban sapa Allahu ing Nabi Ayub bi arbangati umurin kelawan 4 perkara. Nek jenengan pengen ngerti ganjarane Nabi Ayub, Allah niku ngekei pacoban marang Nabi Ayub nganggo 4 perkara. 4 perkara niku napa? Nggih. Fakdi malihi nomor 1 ludes bondone. Ludes bondone. Wa waladihi nomor 2 ludes anake. Nomor 2 wa tamziki jasadihi. Wa tamziki jasadihi lan remuk jasate. Jasate awake iki remuk. Wa hajri jamingi nasi lan nglunganine sak kabehane menungsa lahu kedue Nabi Ayub ila zaujatihi kejaba bojo wadone Nabi Ayub. Oleh ujian 4 perkara niki nomor 1 ludes bondone. Kamangka Nabi Ayub kuwi mbiyen terkenal brewu sak sugih-sugih wong. Duwe unta wis 1000. Duwe sapi 1000, duwe tenaga kerja ya sekitar unda-undi 1000 niku anake akeh do pinter do apik do nyenengke kabeh anak-anake. Ning bondo sing pirang-pirang niku ludes entek. Karena kemerane iblis marang Nabi Ayub, dientekke karo iblis. Entek jan wis ora ndek apa-apa do mati. Unta kewan liya-liyane wedhus do mati kabeh. Anake entek do mati. Sapa sing kuat? Diuji kaya keten iki. Jenengan sugih banget ngerti entek ngono ya ketoke melek semaput, melek semaput. Galingan bondone no sok mien. Wis ra bangga. Akhire ming tongo-tongo suwe-suwe ndleming dhewe. Suwe-suwe. Ah wis iki terus ana trap-trapan obat jalan iki engko. Obat jalan iku ora kok minum obat karo mlaku ora ning le ngobati duja men mlaku tekan ngendi-endi ngono lho. Obat jalan niku le ngobati wis mlaku tekan ngendi-endi duja karo ndleming lah kae obat jalan. Jasate hancur karena karo Allah dilane dikai ujian duwe lara kusta. Duwe lara kusta. Ati awake nyanyah do tetel ngantek entek remuk awake. Duwe lara kusta. Lah saat itu do kuwatir kiwa tengene ndak penyakit kuwi iki nular. Nabi Ayub ditundung lunga ora oleh manggon ning kono. Dadi para menungsa kiwa tengen wis ora ana sing seneng emoh. Akhire tundung lunga. Kur karek sitok sing ngancani garwa putrine. Sapa sing kuat? Ning ya sabar sing kaya ngene iki ganjarane ora ana liya kejaba swarga. Dunyane ludes entek ra ndek apa-apa awake lara ra mari-mari niki mengke ijole swarga. Kesimpulane napa? Wong lanang sing iso sabar nampa sikap ora nyeneng kene saka bojo wadon, swara sing nyelekit saka bojo wadon. Iki engko kok jenengan sabar, ijole ora ana liya kejaba swarga. Mula sabar Pak wis rasah kisruh pokoke sabar. Sabar. Kejaba, kejaba. Niki ya termasuk kepitung sabar ya, En. Kejaba nek jenengan iku urip bareng ning malah kahanane ming dosa terus. Gak arep diuculi dislametke saka dosa ora iso. Wong anane ming dosa terus. Lah iki sabare ketoke ming pisah nek ngene iki. Karena solusi men mandeg saka dosane ming pisah. Ha iki engko le sabar pisah. Ning nek
sing sipate kaya sing kula contohi ngarep nika wae ora hal sing lumrah ana ing dalem jero keluarga. Dadi ya disabari wae. Keset kok pakaian do kotor ya kumbahi, nek wegah ngumbahi ya laundry. Wong ya saiki wis do di mesin cuci, ngumbahi iki penak. Wis mung karek nyemplungke nang mesin kuwi terus dipiur-piuri rinso terus penyet tombole gluduk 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 weng ngono wis rampung. Ora kangelan, dadi rasa dadak gemromang wong yo ora rekoso kok. Agi kula iki manual ra ndek mesin cuci tak kumbahi dhewe. Wah, tak kumbahi dhewe manual. Wong kula kelingan iki kok ya nek kula iki kelingan ganjarane Nabi ayo kok ya. Sak ember kebak wangun kae wis. Ya ndeke anak, ya ndeke bojo kok jeroan-jeroan kae. Ora apa ben aku ming mikire ganjaran ora ndek rasa piye-piye. Kowe keset sakarepmu wong kuwi sing arep nggo sangu. Kowe tandang apa ora sakarepmu wong kuwi sing butuh. Nah aku butuh sangu, butuh derajat, butuh rahmate Gusti Allah. Mula kaya ngene wae tetep tak tandangi. Wah tenan sumpah ra main-main. Ndak darani ming ngapusi aku iso omong ki ngamalke sih. Oh biah-biah. Gek saka ember tak jikuk tak jereng kae to. Maksude tak jereng ki kualik apa ora tak selehke batur tak sikat. Jenenge umbah-umbah wae iki men ra kualik sing jero kene tak sikati, sabar. Kamoko sing jenenge jeroan ki ndeke wong wedok karo ndak aku ki mah resik ndak aku sih. Mah resik ndak aku, dadi le nyekati rada suwe. Tenan kuwi. Tak kira liyane ya ora, nek kira ora. Oh ya wis. Ya wis, nek sing lanang ra tau ngumbahke ya wis. Wong nggo gluduk-gluduk dadi ora weruh. Nganggo gluduk-gluduk ra weruh. Teget karo resike iki ra weruh. Nek kula iki wong antepe tetep manual gek nekake ganjaran gedhe tenan sih. Antepe lho, antepe iso nekake ganjaran gedhe nek secara lahir tandang kaya-kaya iki temandang tenan dadi ana maknane ngono lho. Nek dicemplungi mesin cuci kae kaya kurang sih. Le tandang ya kurang, makna ibadah iki kaya rasane kurang. Lah ya tek kula ora duwe. Lah kula tandang dhewe tak manual ki tek kula ora duwe. Kula ki ora elek-elek jenengan ben ra duwe. Nek jenengan do duwe ya sudah, duwe ya. Nek sing do kepengin tuku kok ya. Sing penting ki urusan-urusan kaya ngono iki beres ditandangi ngono lho. Lah nek kula le beresi tak tandangi nganggo manual pisan randi mesin cuci nek kula. Ping pindhone antepe ati kula memang seneng manual. Karo olahraga. Oh ya gumrobyos lho. Gumrobyos. Ya sakjane tuku ki iso. Utang-utang duit ki mau kena nggo tuku jane. Iso nek tuku ki ming ora ana karep kula niki. Iki ngantek jasate hancur kena kusta ditundung lunga ora oleh manggon nang kono akhire manggon nang pinggiran alas gawe gubuk cilik. Nang pinggiran alas gawe gubuk cilik. Sing ngancani mung bojone sak mangan-mangan sing goleke sing masake ming bojone. Yo Nabi Ayub kaya keten iku wis. Fa innahu mongko sak temene utawi kelakuan iku kana ana lahu keduwe Nabi Ayub. Min asnafil mali saking werna-wernane bondo. Padahal saat itu saat masa jaya sing jenenge Nabi Ayub niku duwe werna-wernane bondo. Apa-apa duwe. Iki ibilun unta. Duwe unta, wa bakorun sapi. Wa ghanamun wedhus. Wa filatun jaran.
Wa hamurun lan khimarun. Jaran cilik nika lho. Jaran kore. Kore 17. Apa-apa duwe kok. Sugih tenan. Gek wilangane ora main-main, ana sing ratusan, nek wedhuse ana ewon. Wedhus kok ewon. Agak jenengan ki ndenem wae kemecer ngelongi sitok. Undangke bakul. Wa kana lan ana lahu kedue Nabi Ayub apa khamsu ma'atu fadanin. Duwe 500 pelayan, duwe 500 tenaga kerja. Khamsu ma'atin. Yata bingu kang ngenut mbureni utawa kang ngenut mbureni sapa Nabi Ayub ha ing 500 pelayan niku utawa 500 tenaga kerja utawa yata bingu kang ngenut mbureni ha ing 500 tenaga kerja sapa khamsu ma'atu ngabdin 500 pembantu duwe 500 sing upakara kewan-kewane duwe 500 pembantu. Wis 1000 wong lho. Ora umum sugihe iki ora main-main Nabi Ayub niku. Likuli ngajeni banget. Ya nek butuh di bojo diragati, gaweke omah, duwe anak diragati. Wah wis melu Nabi Ayub ki mulya tenan. Melu jenengan bayaran we ditunda. Mesake. Sapa daya dek men sambat bayaran ditunda terus njaluk iki ming ketoke dikeki 300 sik nyoh 300 sik walah. Lah ditunggu wong omah sik. Wis bayare ditunda mbasan njaluk ming agi dikeki 300. Kamangka lembut gawe seminggu jatahe 600 dadi dikeki separo. Wah lara iki yen sapa cerita karo kula jan. Kula ya nek aku metu melu juragan kok ngono kok. Lah wong omah ki ya nunggu tenan e. Gek engko gila agi dikeki 300, lah sing omah ra ya melung-melung kok. Juraganmu ki kere apa piye ngono? Lah terus piye wong gunakake tenaga jeming bayar 300. Ora ming agi dikeki 300. Lah terus genepe ayo sesuk tak njaluk. Wis ra jelas ta iki wis. Nabi Ayub mboten gunakake tenaga 1000 iki butuh di bojo ragati, di anak ragati, gaweke omah, digawe umum apa-apa duwe. Butuh handphone tukoke. Upamane mbiyen ki ana handphone. Wa kana lan ana iku mangahu sartane Nabi Ayub salah satu nafare ana 3 kelompok kot amanu kang padha temen-temen iman manut sapa 3 kelompok bihi kelawan Nabi Ayub. Kayak kamangka Nabi Ayub niku duwe 3 golongan rombongan sing 3 rombongan iki masing-masing do iman kabeh manut kabeh karo Nabi Ayub. Wah wis anane ming gagah sukses mulya praja sugih. Budake 1000 isih duwe kelompok kono. Apa ras duwe bojo sitoke ra manut kaya anak-anak. Lah wong jak dolan ning Malioboro kok ya ora nggo sangu blas iki lho. Kok ya tekan-tekane tekan kono. Waduh lali dompete ra tak gawa-gawa ya ora ana intine wong ra ana isine kok. Ngono kuwi ya kelakon lho piye ya kok iso iki. Wah iki ra main-main, mula sabar wae, Pak. Karena memang bener bojo sing jenenge berkeluarga ora bojo sing jenenge berkeluarga niku ora ya ora mulus to. Ya sok bahagia, ning ya sok agak ada perasaan menderita. Bojo lanang bojo wadon iki ya sok nyenengke. Ning kadang sok mangkelke. Sing lanang ki ya ngono kuwi Bu, kadang sok nyenengke sok mangkelke ya.
Wah, kowe mu saiki. Lho sing wedok langsung bengok, akeh le mangkelke. Nih ya tergantung lanangane nding Bu. Tergantung lanangane. Ya lanang ini piye ngono nek sing ora pati odong ya mangkelke tenan. Ning nek sik rada dong karo agamane iki duwe di sisi lain taat lho. Taat karo aturan agama kuwi ya ora mangkelke jan. Karena iso ngetrapne to. Iso ngetrapne niki gek ya engko iso duwe sejo sing akhirat. Sejane niku arep golek ganjarane Nabi Ayub kuwi. Dadi nyenengke. Ora usah dadak dikon. Misalkan sing wedok iki tengok ndelok TV karo ngunyer-unyer pilingan kae. Karo ngene iki. Sing wedok iki ngene iki. Sing lanang rasa dadak dikon nek wong lanang dong, wong lanang ahli akhirat, ngono ki langsung nyerai kene nek mumet tak pijeti kene. Ora tau banget. Akhirnya terus ngadeg nang burine le tengok kae terus ngunyer-unyer pilingane. Krasa ora nek ra krasa tak antil sisane. Nek ora. Dewe dipijeti. Lha maksudnya kae lho nek mumet dikeplaki ndase kae lho. Nek wong tua-tuae mbiyen nek mumet namung dikeplaki ndase lho, Pak. Nggih to nek ning boleh ngeplaki iki piye kok penu lho deng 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 enak. Wong kula ya tau ya keplaki simboki. Mboten nesu ning memang ngilangi mumet kula. Bar dipijeti kae dadi keplaki deng deng ngono penu kae ya. Mari to pading to lha muni. Iki kek padang apane. Kok muni pading to. Kadang nek sing ibu-ibu ngono mumet jetuti rambute. Jetuti. Dijiko sak senti kae lete atau dhuwur-dhuwur no. Dindatke sidek ngono. Wong rada akeh ya ora jebol. Kaya gaweanmu. Gaweane Allah jebol. Wong rada akeh dijiko rada akeh dubel ngono dek dek. Anget dit ngono kuwi teng teng ngono mari. Kadang kala wong lanang sing pengertian sok ngono kuwi lho, Bu. Sing wedok kok ketoke anu kene tak pijeti. Bul sing wedok ora ngimbangi. Ora ngimbangi wis sing itu ya ora weruh. Kamoko sing lanang iki le turu sikile dunggahke ning tembok lho. Sikile iki dunggahke ning tembok le turu ngono kok ya ora takon. Ngapa Pak? Saya keju kok ngapa ngono ora takon. Malah muring-muring mbok ya nek turu ki sing wangun. Ora paham. Angel. Lah kuwi iki kejune kemenge utawa pegele iki sok ngono kuwi kudune takon lah ngopo Pak kok turu kok sikile dadak dunggah ngono. Wah aku kemeng kaya pegel sih. Ha nek wong wedok dong serasa dunggahke kene tak idak-idak. Nggen sikil to, nggen ya nek awake lemu-lemune ling idak nggo sikil sitok wae. Sing wedok awake lemuno ngidak-idak sikil loro kabeh. Ayo engkel kok ya sikile. Ya kabeh nganggo madya, nganggo ukuran. Kuwi iki ngibadah asli, benar-benar ngibadah asli. Ngibadah ki ora ming kon ngubengke tasbih, ora ming iktikaf ning masjid, ora ming ngalor ngidul selawatan mujahadahan, ora kuwi malah ngibadah sing harian sing manfaat ra umum gedene. Nek karo ngalor ngidul mujahadah, ngalor ngidul selawatan, cetha sing lanang we mangap-mangap ning omahe tinggal selawatan. Ha mulai selawatan mati sing lanang ora dong. Angel. Kandan-kandanane angel. Wah tenan nek dirasake ya Allah, do ora patek paham karo ngibadah ning nggon kok ngene tenan. Mula kula iki anu iki dijak mujahadah ning kuburan wong malam Jumat kliwon. Lah lekase jam pira? Jam 11 wah ora melu aku. Nek jam 11 ra melu, lah ngopo aku ndek kum-kuman sak ember aku ya ngono.
Ha jam 11 tatrap umbah-umbah ngono ya rampung tengah 1. Kono le amaliyah mujadah ya tengah 1. Ning apike kono pek dhewe gandeng aku umbah-umbah, apikku sandangan garing, wong sandangane anak, sandangane bojo, sandangan kula kanggo kabeh. Dadi manfaate luwih jos. Luwih jos kok ya nek ngeten niku. Sing lanang ya ngono, cetha sing wedok kowe adem panas ditinggal mujadah tekan ngendi-endi. Kok kamu kok ngoplok kae sing wedok wong adem panas. Timbangane mujadah tekan ngendi mbok soba apotek tuku parasetamol apa? Ha gitu, Bu. Cetha lho niku, jenengan gigil ngoplok adem panas, tinggal mujadah jajal rasane piye? Beda sing lanang langsung ngomong, "Sik tak ning apotek tak tukokke parasetamol." Karo aku tak omong karo pegawene nek lara ngono ki engko obat sing tepat apa. Wis kemulan sing kenceng karo ngombe dang panas kuwi men anget. Iki wis tak ilingke lho, sing lanang apik banget kuwi wis. Iki wis tak ilingke teh. Bek panas kentel iki. Dombe sik men awake anget karo kemulan sing rapet. Tak ning apotek sithik. Ayo luweh srek kuwi ditinggal lunga jawabane ning apotek, srek ning ati. Ning nang omah sabar, aku tak mujadah nuwuh nang ati mangkele pol. Gek ngoplok gigilen arep mangap ra kuat. Ning atine ya Allah, kok ya kahanan kene wis aku ki ditinggal. Ngono kuwi kok ya. Sekarang penting tenan sih dadi wong lanang nek sing terkait karo ngomah niku pengertian dengan landesan sabar. Pengertian dengan landesan sabar. Ping telune ikhlas. Ya pengertian, ya sabar, ya ikhlas. Artine ikhlas, segala macam hal sing jenengan tandangi niku ora ana liya kejaba golek ganjarane Allah. Kaya sing diming-iming Kanjeng Nabi. Gedene ganjaran kaya gedene ganjarane Nabi Ayub golek welase Gusti Allah utawa golek rahmate Gusti Allah. Dadi le nyikapi bojo ngene-ngene iki pokoke niate arep golek rahmate Allah. Engko bojo ngerti apa ora, ngekeki imbal balik apa ora, bales apa ora wis rasa dirasake jenenge wis sabar kok. Nek jenengan ngarep-arep imbal balike dheweke pengertine dae kok dilalae ora ngerti atine lara. Pundak atine lara jero, pokoke wis sikapi santai mawon. Kaya ngendikane Allah, wong sing calone oleh rahmate Allah niku alladzina yatabinguna rasulan al nabiyyu al ummiyu ngono kae. An nabiyya al ummiya. Wong sing karo Allah Ta'ala calone dikai rahmat, ya rahmat dunya, rahmat akhirat. Kuwi wong-wong sing do gelem yatabinguna rasul, nderek rasul, an-nabi kang dadi nabi, al-umi kang umi. Sing oleh rahmate Gusti Allah, berarti ndereke rasul ki arep golek rahmate Allah, ora golek balesane wong. Ora golek balesane wong. Iki makna lain dengan ikhlas karena mligi murni ngluru rahmate Allah Subhanahu wa taala. Nek jenengan iso nata ati ngeten tentrem mengke. Tandang rekoso ki tentrem. Karena memang orang ngarep-arep balesane wong, sehingga wong ra bales ki wis los ning ati ra ono piye-piye. Ning nek jenengan urung ikhlas, tandang sing terkait karo wong, misalkan tandang omah, urung entek ikhlas, karepe ben ana pengertian, ben ana balesan saka bojo, ternyata bojo ra bales ra ngerti, lara ning jero. Tak rewangi ngene ming padha wae. Ming ra ana regane, ra ana ajine, ra ana ngertine, wis ngono kuwi terus engko gemremeng terus. Tapi nek ikhlas niku ngono, niatku golek ganjaran kok. Rakib wis nyatet wis tenang. Wis ngono kuwi. Penak banget. Kadang ana je sing pesen engko anu wae. Ngesop, engko ngesop. Sing lanang iki dipeseni karo sing wedok engko ngesop. Engko nek mulih aku tak ngesop. Anu saiki kowe ngliweto. Dadi sing lanang mah kon ngliwet. Kowe ngliweto gek engko mulih mung karek ngesop. Karo sisan goreng ndok. Goreng ndok. Kuwi lara omah ana suwi pethiki. Kamangka nggone wong.
Dadi karepe goreng ndok nggusuh malah pesen werna-werna jajal. Enek wong lanang sing sabar ming oke siap. Oke siap iki ora piye-piye ming arep golek ganjarane Allah, arep golek rahmate Allah. Ngliwet bismillah ngibadah. Goreng ndok bismillah ngibadah. Engko pener apa ora pener wis beres dilalale goreng ndok karo nggo brambang karo lombok ora nganggo sok. Sing wedok mulai kupinge ra ngrungokke wong kon methik solo rumah kok. Lah wong cetha dunggone jek kon methik. Jenenge nyolong haram. Kono ora kenal haram kok ya wong wedok iki. Ming waton nekat e. Iki omeng upamane jajal jenengan sakniki kula jak nata ati segala macem ngamal sing ana walaupun kaya ora pantes, walaupun abot tapi niatana golek ganjarane Allah, niatana golek rahmate Gusti Allah. Niki sing paling bagus. Niat golek ganjaran, niat golek rahmat. Neng ati kepenak iki kok. Nalika temandang ki ora ana beban. Jan ora ana beban. Ning nek isih niat pengakuane wong liya, isih niat golek bijine bojo, isih niat golek imbalane utawa balesane bojo, apa balesane wong liya. Wah, wis keloro-loro. Artine napa pancen derajat dhuwur ana ing dalem sak kabehane ngamal ki ora ana liya kejaba nek jenengan iso ikhlas. Atine ditata ikhlas. Latihan kok ya angel ikhlas iki. Kene omong kowe ora iso praktek sih kok. Iki latihan. Tenan ku nek jenengan ora kakung, ora putri ikhlase dadi walah dhuwur derajate. Iki kaya dene ganjarane Nabi Ayub kok ngene iki jenengan iso mbayangi. Urung rampung ceritane Nabi Ayub urung rampung. Ning wong jamin entek niki sik. Ayo lah yo tengah 10 ya. Niki sik. Engko ndak wong wedok ulate saya ora nyenengke kok ya nek wengen. Wah iki mah ra rampung-rampung ngono iso. Mula niki sik muga-muga do sabar, do iso nyikapi kahanan keluarga. Baik nyenengke, nyusahke, penak perkasa disikapi sing tujuane arep golek ganjarane Allah, arep golek kawelasane Allah, arep golek suwargane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah paringono kita sedaya nugraha sehat waras lahir batinipun, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringono kita pitulungan ya Allah supados kongang lan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah. Dadosno ati kita ati ingkang ikhlas, ati ingkang sabar, ati ingkang tansah ridho dhateng peparing-peparing panjenengan ya Allah. Mugi panjenengan maringi kita rezeki ingkang saya gangsar kathah barokah, anak putu ingkang saleh salihah, slamet saking balak wabah musibah, husnul khatimah pungkasanipun, bejo slamet saking donya niki dugi akhiratipun. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi manfaat faedah dunia akhirat. Ila akhirihi wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.